Lah piye Mas, sampean nak tak tawani kerjaan, gelem ora? Kerjaan apa, Dek? Dadi sopir pribadiku. Ora usah. Lho. Kerjaan apa? Apa modus kuwi rek? Ayo beli. Pak, iki lho setrikane rusak, tukokno. Engko nek tuku sing apik sisan. Loh, kok cek nang kene? Ndang gage nang mangkat. Lah duit. Iya lali, sampean gak kerja re. Sing kerja aku. Ih, duite. Nara kerja yo repot iki. Ranti dik dhewe. Duit njaluk bojoku terus. Di mana harga diriku sebagai suami? Tapi yo kerja apa ya? So. Halo? Ana apa Mas? Dek, ketemuan iso? Ketemuan. Ketemuan nang ndi Mas? Engko tak share log, Dek. Oke, OTW Mas. Mbak, kopinya durung dibayar. Lho. Oh iya. Mbak, aku kok gak tau roh ya? Sampai ndak gak wong kene, Mbak? Iya, Mbak, aku gak wong kene. Oh, lah terus nang kene arep golek sapa? Iki mau aku rene arep ketemuan karo Mas Sandi, Mbak. Pak Desandi. Lah kok sampean kenal? Aku mbiyen kan tau cedak, Mbak. Maksudnya terus tau pacaran, Mbak, tapi mbiyen. Nah, aku oleh nyaranke, apike rasa ketemuan, Mbak. Emangnya kenapa Mbak? Sampean ke podo karo gugah macan turu. Maksudnya pikir dewe. Ora jelas sih. Yo, Apa, Mbak? aku mau ketemu wong wedok. Omongnya apa yang golek bojomu? Wong wedok sapa re, Mbak? Nah omongnya mau mantane bojomu. Sik mikir sik. Lho. Piye tapi kok malah motorku digowo? Yo, enteni. Jane ana apa Thomas kok ngajak ketemuan? Tak pikir-pikir, aku sida nampa pekerjaan sing mbok tawake, Dek. Berarti gelem dadi sopir pribadiku. Iya, Dek. Lah iki tek montore bojoku rek yo nang kene. Lah engko bojomu piye, Mas? Engko nesu, ngamuk-ngamuk aku. Ora, Dek. Engko aku sing tanggung jawab. Engko anggere wonge ngerti duit bayarane tak guyang-guyu. Berarti engko sing tak supiri mobilnya sapa, Dek? Yo mobilku Thomas, tugasmu mengantarku dan menemaniku kemanapun aku pergi. Siap, Dek. Lho. Engko berarti aku esuk mangkat, sore terus bali ngono ya, Dek? Yo ora Thomas. Wong nang nguri wis tak siapke kamar khusus kanggo sopir. Berarti aku sesuk wis iso mulai kerja ya, Dek? Iya, Mas. Ya wis. Aku tak bali sik. Sek Mas. Ono apa neh, Dek? Nah, awake dhewe tuku bakso sik no piye, Mas? Idep-idep nggo mengenang masa lalu.
masuk. Ya saya dek. Apa nih di? Loh. Ya bali tuh bu. Apa nanti gitu? Bali kok para erono? Kalau motormu neng kono? Ya aku rono sek bu. Engko terus lagi muter rono. Alah, alasan. Kowe iki bareng lho, Mbak. Wis tak omongi to, aja ketemuan meneh ambekan bojoku. Kok yo meso nekat? Iki mang bojomu yu sing ngajak ketemuan ora aku. Iya bu. Iki mau aku sing ngajak ketemuan. Pekerjaan sing ditawakno Dik Pita ndek iki lho, sido tak tompo. Maksudnya dadi supir pribadi nih? Iya bu. Kowe bareng lho, Mbak. Sopir liyane kan ya akeh. Lapor ya milih bojoku. Marane aku wis kadung nyaman karo bojomu ya. Mulane aku milih bojomu. Oh, berarti kowe durung iso move on karo bojoku to? Yo aja kasar-kasar ngono to yu. Wong koyo kowe perlu dikasar, perlu dikasih pelajaran. Lah terus jalmu piye? Gelet nak perlu. Wani. Apamu sing tak wedeni? Ya cempon rata ewange kok ajir wong engko, kalah gede. Mas gelutan kok cah cilik. Ana Mas nang Feli nang Feli. Kok pindes? Sapa Mbak mau sing gembesi? Aku reyu. Berkah balik rene neh re. Tuman. Apa ning di? Manung matu.